Sagung para tamu sinatan terantu risang pinarga sarimpit katembena rucat busana kanalindren kerasuk busana kasatriyan samang kita si atur panglipur sedaya tuhu swanipun prikanca Nyuviana wingi saking Laltan Panggang Kaliwungu wonten kaudhan samrika maraksan malih Mas Ayu Lia tas nindakaken panglipur gregakaken swasana nuhun sedaya pamundhut ingkang luput wonten kaudhangan siang punika. Semoga jeung Lia tas nindakaken Nyuviana. Ada semoga marasan malih jeung Lia. Soan malih Mas. Derakan panglipur wonten kaudhan samrika sasmita jam 12 harus selesai. Nggih. Sing guyang-guyu sing balung cah loro iki. Nggih. Sawesen. Iki jelas poin iki kawanan. Wah. Part 2. Alhamdulillah yo paringi lancar acaranipun nggih. Semoga Mbak Lia menika aturang panglipur ibu pilih para tamu menika langkung-langkung kang caket kalian panggung kesenian ibu pilih wonten band lagu Bu? Ada permintaan lagu? Oh enggak ada. Oh badannya. Ini kang belakang ini yang kembar ini kembar nggih? Oh kembar bajunya anjing. Ayo nonton kembar anjing. Mbak pilih badhe ngaturaken pisumbang lagen. Kula semanggaken. Oh nembe ajeng Mimik Mas Budi. Oh, sing Mimik putrane lho buka dot. Lah iki mantan penyanyi Mas. Oh bener? Dek Lilik zaman semono ki. Oh, kancaku bareng karaoke. Oh, anjir. Zaman isih usum kaset pita lho Mas. Nggih. Ngalor ngidul klontang kaset karaoke karo Dek Lilik, Dek Marse, karo sapa enak enak. Karo Mbak Yapti. Dewa jan angger pertengahan lagu terus kasete nglokor niku wah terus goleke janggel kayak jaman biyen aku ya tau dadi MC karaoke wah tenan seru lho Mas Budi riyen niku gayung angger pas seru-serune lagu terus nglokor anjir ngaturaken mriko coba swasana Ibu pilih gimana Mbak ada mungkin nyanyi bareng. Alah lagu zaman kaset pita yo ijek iki Mas Budi. Nggih, katuraken ingkang sarta dirancake mawon. Nggih, napa panjenengan sing suasana. Syera. Nggih, lali janjine mawon. Oh, lali janjine. Ya, lagu terbaru menika Mas Budi. Mas, kok tangane sing balung kok reget to? Mbok diresiki sik. Oh, kok kaya reget lho. Iki jenenge seniman iki kabeh kudu enek senine. Kok langsung dingin nek iki. Bar tekek. Tak. Piye buyune? Kagak. Yeay, asik.
gendangnya agar kreatif Mas Budi. Ayo sih. Bu, Cep-cepane ya masuk. Mas. Masuk ki mergo sajene komplit. Oh, sajane komplit. Sini. Pripun Mbak Lia? Bu, Nggih. napa niku kamerane nggih nglebetke kula amot. Kula gwedem lho, Bu. Lho, amot. kowe iki rumangsa gedhe ning sejatine kowe iki langsing lho. Lho, tenan lho, kowe iki langsing nek disawang kok sedotan. Tak cuwilik kanjeng. Mbak Lia mangga lajengaken. Nah, menika pangapunten anggar diet terus masuk angin kok. Bu. Diet terus sontek. Makanya telat makeme migren lho. Angger mari sithik rada lemuneh terus meteng neh. Ayo ora apa-apa jenenge. Ora usah diet ngono iki mah apik. Ora. Iya. Janjane kowe ngendi telagaku sajak ganti atiku sujeneng kowe kancan karo wanita liya yo Gunani produksi. Janjane kowe ngendi telagaku sajak ganti atiku sujeneng kowe kancan karo wanita liya. Ade sampun katuraken lali janjine lumantar swanten sing liya wonten kaudhan sapunika tasih sinatan terantu sawanipun Risang Binago Sarimpit menika Bobong Medali Woro dereng paring sasmita tasih kadhiraken pangklipur